Gairane wong bebrayan, gairane wong omah-omah menika kudu kok bondo, ora kok perkara rupa, ora kok perkara bondo. Rupa nek nuwun sewu ora good looking sorotane ning nek duweni ati sing tulus. Mesti ditopo. Nek rabi iki gampang ning nek angel ora kaya wong rabi, lamun durung ketemu padha pestine. Jodone. Kidalang meneh kaya sampun sabten nadyan yuswane sik timur. Ning iso ngarteke. Iso negeske sing kaya mung ati pawi. Cocok ning ati karo ati, rasa karo ati, rasa karo rasa. Hey!
asmara hari malam nyenggak isru dewe mas jadi ya ayo monggo kula aturi ngelajengaken ya apa nih sing anyar wah orang kuwi wis suwe nek kuwi ya enggak mas jadi wis jane hawa suara kok empuke kaya ngono. Iya. Nek ana di alam kuwi cangkemmu ngopo? Iya. Malah nyangkem-nyangkem kuwi di alam. Iya. Jan kudu ngono. Tanah tulus pangestu. Luar biasa nduk apa gone jembar ora sebene ya rasane kaya wayangan ning sasana inggil ya persis ngene iki ya heeh jembar ya enggak iki lajengke aja gawe wirang Oh,
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, nggih, bisa awake dhewe atur kula nuwun dhisik, Nduk. Ya. Ana ing latah Dusun Gantang, Desa Gantang, Kecamatan Sawangan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Oh iya. Ana ing adicara. Wonten ing adicara nggih menika syukuran pernikahan panjenenganipun Mas Warsio Sidek Gantang saking Gantang kalian Mbak Latifa Astuti saking Kabupaten Klaten. Oh iya. Matur sembah nuwun kang sampun keparengi jab kobul wonten ing tanggal 29 Mei 2022. Ya. Resepsinipun inggih menika tanggal 2 dosa September 2022. Ya. Wayanganipun tanggal 27 September 2022. Ya, bengi iki. Matur sembah nuwun. Ya. Ya muga-muga kanthi nganake syukuran pernikahan iki ya muga-muga temanten kakung lan putri anggone mbangun bebrayan namusyaning akrami mbangun palakrama manjing bali wis mo iso wa dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah ya Nduk. Amin. Langgeng selawase urip tekan besok kapan bae tekan kakek inen-inen. Yo. Yo rameng tekan kakek inen-inen pokoke tekan sok puputing yuswa puputing jaman. Oh iya. Mergo ya si jeneng katresnan iki ya nek le tresna lahir batin ya mesti bakal langgeng ya genah genah. Ha iya. Ya. Matur sembah nuwun ya muga-muga ya enggal diparingi golek kencane keng bisa tata jalma lan nek mijil kakung ya moga-moga tadi bocah sing soleh ngabekti karo wong tuane semono uga nek mijil wadon ya tadi bocah sing solehah Nduk. Ya menika Mas Warsio menika putranipun Bapak sinten? Pak sinten? Pak Sumari. Nggih. Kalian Ibu? Kalian Ibu Sumari, kalian Ibu Juminten. Ya, matur sembah nuwun. Tulisane ngono kok ya. Ya. Nggih, menika sekedhik kula badhe matur babakan bapak perjalanan hidup Mas Warsio. Ya. Warsio Sidek atau akrab disapa dengan nama Sio atau Mas Sio lahir 26 tahun yang lalu. Saking pancenipun Ibu Juminten, amargi Ibu Juminten menika kedah nyambut damel wonten ing luar kota. Mas Sio ini dirawat kalih budenipun nggih menika Bu Karsih lan putra-putranipun Bu Karsih menika Pak Sumari lan Ibu Mariyati. Wow, ngono. Ya. Kawit cilik dugi umur lulus SD Mas Sio menika saben dintenipun wonten ing Gantang mriki. Ya. Masa kecil Mas Sio menika spesial alias ngenes sebabipun menawi lare sanesipun sami dolan Mas Sio malah tumut teng sabin kalih Mbok Karsih. Wah, wow, sing jenenge ya ngono kuwi apik. Heeh, kok nduk mbantu karo wong tuwa ngono lho. Ya. Ngewangi gaweane wong tuwa. Ya, dadi sing kesel ki ora mung wong tuwane ya melu nyami hasilé ngono lho ya. Ya, ngono kuwi apik sae. Ya, ngono kuwi patut ditiru. Ya, dadi ki ora mung dolan wae cebusa-busan dolan wae. Ya, ora ana manfaate anu wong bantu orang tua itu mendapat pahala ganjaran. Wong yo ngono. Yo. Mergi sik tekan ngendi to, Kang? Tumecap kali Mbok Karsih. Yo, menawi ana tontonan jadilan apa wayangan laresanesipun menika sami jajan. Lah Mas yo menika namung saged ndelok kancane dijajan sing keduan yo ora apa-apa. Aku dhisik yo ngono. Yo arep ndelok tontonan apa-apa ora oleh. Yo. Mama agi ora iso ngeterke. Ya. Arep dhewe ora entuk. Ya ora apa-apa. Wis lah iya. Ya, mergi saking kanan bocah kaya ngoten wau, keluarga Pak Sumari wonten kerentek anggenipun padus orang tua angkat damel Mas Yong nika. Awit lantaran Rama Warsa ingkang lenggah wonten Borobudur. Mas Yong menika pikantuk orang tua angkat nggih menika sewargi Bapak Giman. Ya.
besar harapan keluarga Pak Sumari sepatus masih om ini kau pikantuk pendidikan yang kenglangkung inggil sepatus tidak bersanggup sanggup pun mergi orang tua angkat masih om ini kau siap menyekolahkan dumugi kuliah yo nanging boten masih om menawi perjalanan hidupnya kok lurus masuk SMP wonten ing Borobudur mereka namung dugi kelas kalih terus metu alias putus sekolah mergi masih om ini kau merasa kangelan nanggini pun pikantuk nilai ingkang sae wapadah sami mereka sami kok padha ngono wae iki bloko timen. Weh la iya dadi wong sing jujur prasaja wae. Ya. Aku nek bijiku kuwi ya ora apik-apik banget. Kok ya angel iki mau lulus ya mergo ana urusane ngono. Ya. Ya terus sekarang ngendi kuwi mau. Amargi ampun damel kuciwani kuciwanipun tiyang sepuh angkat masya lajeng budal wonten ing tlatah Ngayuk Jakarta padus pedamelan ya dugi Ngayuk Jakarta masya pikantuk pedamelan wonten ing Cangkringan nggih menika kerja wonten ing kandang pitik ya tahun pertama duit mboten saged mlumpuk anane nampung gawe dolanan teng warnet nanging merga wis dadi garise sing kuwasa ana akeh hal positif lan negatif sing nang warnet utawa nang internet masih om niko sakit belajar hal-hal baru lan menyerap hal sing positif malah menghasilkan pundi-pundi rupiah yang tadi petung masih om niko ora lulus SMP ora lir ora kuat mikir amargi kerjaan sing nang ngarep komputer niku sing dinggo ya le mikir tinimbang tenaga otote wong ngono dadi ya aja mung delok saka sisih mata nek dolanan internet ki guru isine ngono-ngono kuwi hal-hal negatif ora nduk ya nyatane iso dienggo menghasilkan rezeki sama dienggo menghasilkan pundi-pundi rupiah ya terus saking Cangkringan Yogyakarta menika cerita sukses Mas Yo dimulai ya selain usahanya di internet yang terus berkembang sukses Mas Yo juga menemukan tambatan hatinya inggih menika Mbak Latifa Astuti yang 4 bulan lalu sampun sah dados pendamping hidupnya Mas Yo. Wow, ngono. Tadi ya. Kabeh ki ana hikmahe, ana manfaate, Nduk. Yo. Mas patut disyukuri ngono kuwi. Wo lah iya. Mulai dari kecil kehidupan Mas Yo tidak lepas dari penggulawentah keluarganipun Pak Sumari. Ya. Lajeng wonten ing dalu punika Mas Yo badhe ngawujudaken rasa syukur matur nuwun kalian Gusti Ingkang Maha Kawasa. Dene cilikane Mas Yo sing uripe kesia-sia nanging mergi sih kanugrahan Gusti Mas Yo pikantuk tiang-tiang ingkang tansah nyengkuyung pambudidaya kagem Mas Yo saengga sakmenika Mas Yo sampun pikantuk kamulyan urip kepenak mangan enak turu yo penak apa meneh wis sah ya nek wis sah iki apa-apa bebas ya kena kuwi ya iya wis pokoke uripe gesangipun mulya sukses alhamdulillah lajeng pok kagem para kadang-kadang para sepuh lan para muda saking cerita hidup Mas Yo menika kita saged belajar mboten kudu kados Mas Yo sing kerjane nang internet terus duit akeh mergo pelaku bisnis kados Mas Yo niki sing sukses niku 10 banding 1 malah keporo 100 banding 1 wow alhamdulillah luar biasa ya nek do pengen kaya Mas Yo kabeh engko nek ora ana sing nenandur engko do mangan apa nek ora ana tukang mengko sing bangun omah sapa ya hal ingkang saged dipun pelajari inggih menika kita ampun berkecil hati senajan to kita menika namung tiang gunung senajan tiang alit saking desa lan anak tani menawi mau menerima dan belajar hal baru dengan tekun dan telaten mesti hasilipun bakalipun sae ya amin kok nduk ya saiki iki ya petani iki ya wis ora kurang-kurang duweni ide lan inovasi ngono piye wae carane nyuburke lemah lan tanduran iki wis neng internet iki wis akeh. Oh, jaman saiki wis ora kurang-kurang lakon ya. Ora kewan soro ya. Arep golek apa? Takon apa ngono mung ketik oke Google ngono mung wis jedul kabeh, Duk. Ya, teknologi wis beda karo jaman dhisik ya.
bicaranya ini apa wae ning internet ono. Yo. Dengan kita mau belajar tekun dan telaten mesti hasilnya akan lebih baik. Yo. Tutorial apa wae mesti ono. Yo. Anggere sing positif aja sing negatif-negatif. Yo. Nek negatif-negatif ku cukup piyoga wae. Yo. Lah iya. Ya. Sak langkungipun rasa syukur lan bingah Mas Yo ing dalu menika saya tambah-tambah dene acara wayangan syukuran pernikahan Mas Yo lan Mbak Latifah ing dalu menika kasengkuyung dening para sesepuh pinisepuh para perangkat desa seniman-seniwati ing tlatah Magelang sekitaran mriki. Yo, bengi iki wah akeh dalang-dalang sing padha rawuh nenggani dalang-dalang ingkang padha berkahi adicara pegelaran dalu menika. Yo, ana sapa wae. Sepisan inggih menika wonten panjenenganipun Ki Mohyat Adicarita saking Kadisana. Wo. Pak Mohyat iki ketua pepadi Kabupaten Magelang, Nduk. Wo, hooh. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Nggih. Pak Mohyat kula nembung kula nuwun wonten ing tlatah Gantang Magelang meniki nderek gladi wanuh ulang tepang ngulir budi ngasa kadiwasan kula sak rombongan nyuwun pangapunten menawi sak mangke kathah luputipun mobil kathah tata krama kathah kiranging tata krama kula sak rombongan nggih nyuwun pangapunten kalaran kula menika tarapipun nembe belajar nduk. Oh iya, nderek belajar bersama-sama. Ya, lajeng wonten Ki Gunawan saking Banyu Temumpang. Ya, lajeng wonten Ki Hendrik saking Talaman. Hongko papat wonten Ki Bayu saking Talaman ugi. Ya. Hongko gangsal wonten Ki Tardi saking Ampel, Ki Ipul saking Gejayan, Ki Kikis saking Wonogiri. Wo, Wonogiri etane dhewe apa? Wis embu aku. Neke kene ya nang Wonogiri to, Nduk. Embu. Beda ya. Ya. Ki Teguh saking Wonogiri, Ki Kesno saking Wonogiri, Ki Ratno saking Maren, Ki Bagong Osleng saking Tutup Ngisor. Ya, lajeng wonten Ki Antok saking Suka, lajeng wonten Ki Heru saking Karanglo, lajeng wonten Ki Harjo Dengkek saking Banggalan, lajeng wonten Ki Sumini saking Glondong Dhuwur. Wo ya. Heh? Kiamat ya ora iso nangane kok ya. Sing nyelentem kuwi ya. Heeh. Kono dhewe ya. Iya. Lajeng MC ini pun Mas Wagit Treko. Kepiye macane? Mbah wis tulisane ngono ki diwaca apa anane wae. Iya. Heeh. Lajeng wonten ugi sinden ingkang berkahi wonten ing mriki. Ya. Wonten Bu Srianti Treko utawa Treko iki. Ya. Lajeng wonten Bu Widowati saking Wonogiri, wonten Ibu Ijah saking Lumut, wonten Bu Kusti saking Duren, wonten Butik saking Banyu Temumpang. Ya. Wonten Bu Ngati saking Wonolelo. Ya. Dagelane wonten Pak Wardi Bagonge Merapi Gejayan. Oh. Wonten ugi pemuka agama inggih menika Romo Estotor Harjo ingkang memangku sebagai Romo Paraki Banyu Temumpang dan beliau dalang juga. Oh iya. Lajeng Romo wonten Romo Vincentius Suparman ingkang memangku sebagai Romo Paraki Jedes Jogja. Oh iya. Wonten ugi para perangkat desa menika Kepala Desa Gantang pun Bapak Kardinal, wonten ugi Kepala Desa Kapuhan Bapak Joko Winarno. Pak Jokowi. Ning ana bajane Pak Joko Winarno. Ya. Ya. Lajeng wonten Kepala Desa Wulung Gunung Pak Munawar. Ya. Kepala Desa Jati Pak Agustinus Suwanto, mantan Kepala Desa Jati panjenenganipun Bapak Suparjo Penggirangmu. Duh. Wonten mantan Kepala Desa Gantang setunggal Pak Muhadi, angka kalih Bapak Mohyat, angka tiga Bapak Laurentius Susanto. Oh iya, Pak Mohyat Ki Mohyat Adicarita. Oh iya. Engko kan munggah gampang aku tak kenembang pokoke. Iya, siap. Sawan wis nyimping wayang. Iya. Matur sembah nuwun sanget wis pokoke jan papan sing kaya ngene iki jan luar biasa. Heeh.
sinden-sinden tertata rapi. Iya. Ora lurus mergo nek lurus mengko ora ketok. Oh iya. Ya. Gone jembar kiwa tengen iki jembar, Nduk. Ya, jarak antarane piyaga karo nggon jagatan pekeliran ki adoh. Dadi iki persis kaya ning sasana Inggil. Ya. Lajeng wonten jajaran perangkat Desa Gantang. Ya. Matur sembah nuwun. Angka 27 daftar masih menunggu. Iya. Ana tulisane ngono kok ya iki otomatis saka nggon komputer. Weh ora apa-apa lho dadi diwaca kudu diwaca wanane lho. Iya. Lajeng wonten pihak pendukung acara saking Polsek Babin Kantipmas, lajeng Pemuda Gantang Karang Taruna 57. Oh iya. Lajeng wonten Pautrem. Apa wi? Paguyuban Ayem Tentrem. Oh iya, matur sembah nuwun. Nggih. Dalu punika kula badhe nepangaken para ibu-ibu Aranggana. Ya. Saking tlatah Ngayogyakarta kartu Adiningrat. Ya. Ana sing saka kene barang. Iya. Ana pojok wetan dhewe gitu. Wetan dhewe bener. Iya, bener kowe ora bingung. Ora. Kaya ana Bu Trinil Sudarti saka Jeruk Legi. Ya. Mengilen wonten Bu Liliawati saking Lebak. Mengilen meleh wonten Bu Woro Sutarni saking Lebak ugi. Mengilen meleh wonten Bu Tia kata ini saking Randusari Watu Sigar. Iya. Lajeng wonten Mbok Si Saras saking Dringo. Mbak Saraswati. Mbok di Iya. Lajeng meriki meleh wonten Tante Niken Dua Bahasa Inggris Mbak Niken saking Semen Gunung Kidul kono. Ya. Lajeng wonten Siwayanti utawa Mbak Marwiyanti saka tlatah Panggang. Wo. Panggang ki terkenal untuk wo. Ayam saka Panggang, apa-apa saka Panggang. Jagung mesti saka Panggang. Lah kok iso? Ngendi ana ya? Mesti ngendi-endi ki mesti ana. Ana wong dodol ayam Panggang. Ora ana ge ayam Gantang ngono ora. Mesti ayam Panggang. Oh iya. Jagung ya jagung Panggang ngono. Sapi-sapi Panggang. Ngono. Iya. Kuwi nang Bali ana ana. Iya. Mrene meneh ana Mbak Ratna. Iki saka ngendi to? Sopo telek? Saking Dukun Muntilan. Ya. Rene meneh ana Mbak Via saka mbuh ngendi iki ya. Iso topo. Saka Patruk. Oh iya Mbak Via saka Patruk. Lali suwe ra kepethuk ya. Heeh. Lah iya pun gandeng dalu niki enten bintang tamune kae kaya nggon sepanduk tulisane kaya ana Mbak Tatin terus ana Mbah Waloyo kalau karo Mbok Suhin. Oh iya diaturi munggah panggung. Iya Mas. Disepati wis apa bebas serampat apa serepek ora Mas. Apa trutur ora apa-apa. Ketawang karuna apa. No. Ya. Oh,
boyoan kok ya dira. Nyeri otot parame. Nah, nah rapopo, nah rapopo. Sakit sing ane kok langsung dibekem. Apane? Jari niku lho. Iki melindungi binatang buah. Kula seneng lho nyawang sampean joget jan legal-legal. Oh, lek lara boyok ku nganggo wirama. Seneng sing nonton sing joget anggap ora pegel. Senep. Senep kok. Iya. sing ngakon ninggo sapa? Iki ra lungguh mung rada metring-mring. Lah napa to kok ndak dipernahke, Mas? Ngene iki. Nggih. Wong lanang iki nek bebetan nek lungguh ngene iki. Lah nek kok iso? Ben apa lho? Selamat lahir batin. Wo. Lah kene kula biasa nggih mboten napa-napa. Lah kowe wedok, lah aku lanang wis tau lungguh, nyatet langsung aduh. Enten sing gecepet to. Wo. Boleh. Nek ngersane para tamu. Nggih, dalu niki wonten ing tlatah Gantang. Desa Gantang Kecamatan Sawahan Kabupaten Magelang. Kula nuwun nggih matur kula. Oh. Acaranipun menapa, Mas? Hah? Acarane napa? Syukuran pernikahan. Syukuran pernikahan. Piye? Dadi iki pernikahan disyukurke ngoten napa pripun? Nggih, syukuran pernikahan panjenenganipun Mas Wariso anu Warsio, Wariso. Mas Warsio. Kok Mas Wariso? Mas Warsio karo Deno Ayu Tororo Latifah. Lah, lha wong Warsio kaya Wariso. Menika wonten sejarahipun to? Mawis didongeng wonten ke dalang. Angge tak mirengke iki jan padha karo kisahe sampean dek cilik. Wah, persis. Angge niku jaman cilikane niki riyen niku John Bagus Putih niku lho. Mergo jaman cilikane rak lara lopo terus niki. Nggih, iya. Akeh iso mlaku wis jungkel-jungkel. Ayo. Dhisik niku sampean niku jenenge mboten malu ya. Sopo? Bambang Santoso. Lah iya. Ning merga le lara ora mari-mari ya to. Jenenge Tosa. Bapak, nggih. Bapakne terus sesuk kapane anakku ki Waluya temahing jati, anakku ya arep tak jenengke Waluya. Lah iya. Mula nyun ngapunten warase dadi teng blenyik. Ora. Kowe meng arep ngunak ya. Kok le tiba kok nggih. Nggih, niki kalih Mbak Tatin to. Nggih, lah niku ngeren nyawang. Oh, oh. Nyawang cakan calon pacar biyen. Piye to, Mbak? Sugeng dalu Mas Yusuf. Oke, sugeng dalu Mbak Tatin. Oke, piye? Karo wong tuwa muni oke. Asa gelem ku. Cangkem-cangkemku sing ngomong oke okay aku. Lemu watok urung mari to? Urung, anu dhewe. Soale aku jan ngerti wi tak gawe kok. Ben aja nganti laris kowe. Aja ngono kuwi to. Wis tak omongi. Ngopo? Ngombe obat apa-apa ora mari tak kon ngombe obat mercon aja. Hei, tenang ya jeblok. Kare nyumet. Ora iki anu Mbok Cingak. Anu Mbok Cingak. Iki rak randi bojo. Nah. Iki ya randi bojo. Nggih. Gak aku ya duduk 90 tahun. Terus mbek. Oh, umure mek kurangi 25 kok le duduk 90 tahun. Ben umur arep 150 kok ora. Jot piye jot piye bareng nyawang aku karo Tatin dirimu terus tergugah. Ngono apa piye? Ya maksudku ki timbangane kowe ki dur randi bojo maneman pirantimu. Eh, piranti. Piranti apa? Ngopo ta? Lho. Le gelungan le dagang. Oh. Duh. Lah gelungan tak anggo kok emane man lho. Sing cetha kaya.
Kalau utuh cari kocok-kocok. Utuh kuyo seng jarak-jarak kuwe ya. Sinden nganggur seminggu rat diundui kau ini ki. Lah kau rat diunduh? Lah sabang kabeh orang. Ben cetok. Kau kene barang dengaran jenengan kok rabang. Ya orang apa-apa. Maksud kulo arep tak kupu. Weh, lah jebulane ana sing bakul payek, ana sing bakul. Apa kowe pakne? Mbuh. Cripeng. Kowe iki pacitan ora kok dodolan. Oh, mestane sate. Nggih, atur kula nuwun riyin. Nggih. Kowe sing suaramu apik. Enjeh sak teripun ngaturaken kula nuwun wonten ngersanipun ingkang Hamengku Gati. Panjenenganipun bapa iki ana Pak Sumari. Pak Sumari kalian terus ibu Maria. Terus kagungan kerso iki Pak Sumari senenge iki. Ning yo kabeh mau mergo penyanane Bagus Warsio karo Dena Ayu yo Roro Latifah. Latifah biasa bae. Aku wis tau biasa ro sasi nganggur ora payu lho. Mola kramakaken Kang Putra. Lah ya sih. Lah kene iki wau. Enjeh. Mbak Latifah iki. Mugi-mugi anggenipun bebrayan enggal tansah tinuntun dateng mergi ingkang sae. Amin. Dados keluarga ingkang bahagia mulya. Amin. Mboten tangu malih enggal kaparingan putra. Utawi golek kencana ingkang saged tata jalma. Bener. Aja kowe aja matur aja muga-muga ndang diparingi momongan aja. Lah napa? Lah kok? Lah napa? Momongan ki ora mesti bayi, mbahku ngomah kowe dadi momongan. Nene yo maksud e momongan ki yo dadi bayi to ya. Lah mbahku ki wis dadi momongan lho tinggal lu kok wis. Lah iya. Asa kowe sampean ki dadi momongan kowe. Wah, kabeh wong dadi momongan ragu-ragu. Ya mulane ngene ya nduk ya cah loro iki. Nggih. Kowe iki manuta karo aku, nyonto karo Mas Warsio. Nggih. Ndang-ndang wae duwe bojo sebab bojo kuwi gantilane ngati. Mulane kowe iki katimbang ini lho paribasane. Biru kaya mangsi nek gedhang ijo ki ora ana isine. Tegese? Wis ayu kaya widodari nek ora nduwe bojo kuwi iki ora ana arti. Nek ngono nek ngono sesuk aku gek tak ndang rabi wae ya Mbah. Ya urung tekan kok ya le, urung sok. Iki wedok nek lanang ora. Oh. Nek lanang ki ora ana kasep wae. Lah mau ngomong kok nyonto Mas Warsio. Eh, kowe iki wong lagi wae supit kok arep mikir bojo. Supit kowe rung mari aku mau rene sarungan ngopo? Ngopo are gelut piye? Hah? Ngopo ngopo? Lha ayo. Aja. Aki lagi omongan karo Mbah Walu menang. Ora, terus sampean ki kepiye karepmu? Karepmu tatin karo aku kok undang neng kene iki njut karepmu ngopo? Dadi bintang tamu. Arep tak kukup, arep tak raup. Timbangane kowe iki engko teng pecatit ora karo-karuan kowe dadi bojoku. Kowe ya dadi bojoku. Kula nek dadi bojone jenengan kuat ngragati. Wah, aja meneh mung ngragati. Aku ki ngopo-ngopo kuat. Contone. Contone piye? Rambut gawe ya kuat, ngopo-ngopo ya kuat sing penting karepe. Nek ndek bojo loro carane neh mung ayahe we piye coba? Wah, gampang. Kok gampang lho. Engko kok ora teknise neng aku ora neng kowe. Kowe iku wong lanang kuwi wis duwe cara dhewe-dhewe. Wis manut ta karo aku to kowe iki njaluk apa wae to tak turuti waton ngalam donya ki ana. Coba tantangan. Cancangen tin iki ki kepiye njaluk apa dirimu? Apa kowe? Wis to. Lah ya njaluk mobil. Aja kuwatir, kowe milih Avanza, Expander apa arep cari trontong sakarepmu wis. Kok cari trontong ya untune kebul tok. Lho sapa ngerti kepengen kuwi? Wis tak tukokke. Avanza apa Innova wis kowe dienggo kowe. Enggak aku. Ya aku ya kuwi. Oh dadi nek ngrabeni Tatin, Tatin arep kok tukokke beraneka mobil. Heeh, Avanza utawa Ras utawa ya pokoke Innova. Oh nek ngono. Pajero. Nek ngono aku ya gelem. Lah nek kowe ki gandul montor rabok kowe ora apa-apa. Malah cepet ora sandat. Lah kok dibedak-bedake ki piye to? Ya wong ki ndelok wujude to ya ora apa-apa. Lah nek ngono ya wis ora usah ngrabeni aku. Lah ya aja ngono kuwi to. Kok ndelok wujude. Sesuk kowe nek keseran mawon. Nek upamane rambutmu ki wis gembel upamane anu, kowe nek aku kramas ki nang salon. Iya no, ben wangi, oh, ben lembut. Aku ya tukono sampo ya Pak Ne. Wah nek kowe ki nganggo lempung kowe malah apik lho. Malah tumane do ngadeg lunyus. Ngawur iki dudu tuma. Lha apa? Pinjal. Eh udu pinjal. Catrak. Malah luwih parah iki. Eh. Eh nek catrak iki teke sapi. Duk. Lah nek sapi semene iki dalem kungguyang.
Ojo kuwatir nek pokoke aku nang salon kok. Terus terus nek sarapan esuk. Sarapan maem maem. Kowe pilih bubur ayam, ayam panggang, apa lele goreng, apa sakarmu, apa soto. Jan opo kowe? Pizza, pizza. Pizza. Aku ya ujanan ya, Mas. Wis esuk pokoke tak sambulke lombok 5. Karo godhong kates ofisial. Ya nggo ngraupi. Ora sah esori kok kowe iki. Emosi. Emosi. Ya nek wong bener wong iki luput kok lemu aneh. Kaya ngono lho. Aja kuwatir kok ngono. Ya nek niate sampean iki ingin beristri dua. Ya harus berbagi no. Mulane kuwi tak bagi to kowe sing lombok, iki sing hamburger ya. Pizza. Oh pizza. Wis paling ora ngono kuwi sesuk. Kowe upamane masuk angin. Masuk angin. Tak go ning rumah sakit sing larang sekali suntik ki 8 juta. Kowe ben langsung mari. Langsung. Lah aku mau cekur kok nantap mesti. Ora, kowe cukup ngentut ora usah. Ngentut ki yo nek iso. Wong ki yo ndelok ukuran karo dedeg piatik yo. Lah yo nek kan Tatin. Kula. Wah, abape wangine. Piye, Mbak? Ababku piye ababku? Aduh, kaya mangan hamburger wong dimamah rasane. Enak no, Mbak? Duhin. Ngopo? Nah, iki lho. Lah yo wong karang pakan aku gur tempe bosok kok yo. Kowe iki kaya hamburger wong dimamah. Nek sing siji kaya ngemut cem-ceman teka yo. Tak kandhani. Sesuk nek sampean iki ngangkah Tatin, ya. Uripmu bakal rekoso. Kok iso? Sesuk Tatin iso sugih sampean dikluk-dikluk ora dikawula karo Tatin. Nek karo aku. Oh, tenan to. Sedina tak dusi ping 5. Bah. Apa kelekno wae sisan. Kok emang aneh lho. Lah saking gematiku lho. Oh, gemati yo ngono. Nek Tatin iki nek sesuk ki tenan nek kowe ora dirabeni Tatin ya to. Rabeni Tatin anggere esuk ora dikeki panganan. Heeh, nek karo kowe? Wah, sing keke bubur. Eh, anggemmu aku ora doyan mangan apa-apa. Kayak islam. Aku tipe seru bubur ini ngawur gue. Ini eh mbah. Neng okeh poro bini sepuk ini ngendi kake. Apa? Nek gara neng wong akrame itu du bondo du rupo. Kaya bawa dadi hati kaya lho. Wah. Nek gue kena bener lah. Nek umpamane wong omah-omah ke patuhane bondo karo rupo. Nek aku kira nanti buju. Masa ora bondo. Masa bondo rupot cupot. Lah gini ini sadar. Gini kok ono are ngepek aku. Lah bujuku sing disik ki lunga lho masalahe. Lah apa? Bujuku ki karo kowe ki tikel ping 3 bobote 180 kilo. Pile lunga kepiye? Aku ya kelemon iki lho, Mbak. Oh, wetenge gedhe banget terus ngomong ngene karo aku. Pak, nek aku men iso cilik pi awakku tak mangan blimbing wulu ya men rada kempes iki aja ndak mahmu kumat. Kowe nek gugu aku lari yo pagi. Tenan bojoku lari pagi nganti wis sang sasi ora mulih mbuh tekan ngendi ra ngerti. Jenenge minggat iki ora lari pagi. Mulane gek kowe tak arep tak rabeni ora apa-apa ya. Wis ora apa-apa. Pokoke di sesuk di wong ya kaya ngene kok diperebutkan iki jane matane katarak kok piye to iki. Bandane iki seprapat jan. Bandane. Walah. BRI 300 juta BRI. Utangan 500 juta. Utange. Bandane jenengan. Tunggakan ngono nek. Awak mengko utang kok dumokke lho. Ya guyon ya guyon iki tegese kripik gedang kripik telo. Nggih. Napa? Nggih. Ya padha-padha le gorengan. Iki sithik edang ben kabeh rata. Ora ngono. Nggih pripun? Iki ana pamundutan wis tak wacane. Angele ra karuan. Apa mundutan wali wali. Wali. Iki apa sih? Wong pinter ki nek maca diwalek wis iso. Wis ngasal mentah. Karep lah. Kowe kewalek ngarep mburine. Cuman ra apa-apa aku ki kulo nos kok mburi ngene iki ngene maca ngene iki. Oleh maca sekolah buri ini biasa aku. Karepmu gajal biye gini ngerti wale ku kabare si Sri kok malah bal-balan si Sri ini siapa? Si Sri ini yang lungok yang minggat mau tau ngawar lah siapa? Menika wonten pandutan won sewu nyuwun donga kalan pamuji berkahipun menika panjenenganipun Rama Eswanto kasuwun jekar saking Balangan menika panggung tumunten ing samangke nyekar kalan Denok Tatin kanthi menika pamuntutan ketan tindakan. Lah kok awas nggo nek kablasan. Oh, HP-ne gur cilik kok tulisane kebak. Wah lah ya iki jenenge tulisan ngerti papan iki yo ngene iki kok. Heeh. Anu iki dinane Rama
Estoto. Mm-hmm. Menika sampun rawuh, menika badhe paring donga pamuji lumantar sekaran. Nah, kanthi menika nggih, mbok singa an mbok cange. Mbok cange, mbok singa. Menika sampun keparang samekta nuwun sewu mboten teges ngicalaken ras pakurmatan Rama Gladuri minggah panggung sponsor peki kanca. Duh, dak bro. Cekan kalian tatin mangke mindak malah monggo omong gue enak cemburu omong gue enak cemburu ini Romo ini udah kena cedak wanita wajuh mepet-mepet ya rapopo yang jajal kalian kulo yang mauan Romo iya kados tugu iya kalian kulo mboten wonten efek sampingi pun monggo efek kok efek iya Mbah Walu ya iya Mas Dalang iya luar biasa Mbak Tatin Mbak Suhin Poro Rawuh lan Mas Warsio, ayo kan jumeneng menerika nggih. Nggih. Mbak Latifah nderek bingah sabun polo krami mugi tansah langgeng salaminyo. Amin. Amin. Nggih. Niki kene apa nggih? Film mawon napa. Nggih. Paling sekarang napa panjenengan? Nggih, menika mergi Pak Kuat ingkang paring dawuh nggih. Nggih. Dipun sendikani. Nggih. Mergi yen mboten minggah mboten dicai staosi sekul nggih nek mboten munggah nunggak nggih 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 kapure nyekar kalian Mbak Tatin oh kalih kula ta nggih Rama ngetianipun mekaten menika wae ah jenengan kersa mboten kalih kula purun eh apa sih Rama panjenengan sampun ngaten menika Rama purun nyembang nah rak ngono kuwi aja gejeron lho ya padha-padha lemune. Lah padha lemune kok ya. Mboten napa-napa gene kula padha kurune malah kaya linggih jejer. Monggo. Nggih. Jih menika menapa Rama? Pak Kuat ngersakake nyidam sari. Wah. Oh, nggih. Pak kira arep nembang aja dibanding-bandingke. Ya ora kaya. Bandingi kula kalih Mbah Walu ya. Nggih, mangke monggo. Niki wau ngenten anu pamundutan saking ingkang kagungan damel Pak Sumari, Pak Sumari ngersakaken dadi ati terus mengke diwerdekke kagem ular-ular manten. Oh nggih. Nggih. Engko nek dadi ati Suhin, engko nek dadi buron laron aku ora apa-apa lah. Senengane kok ya. Kula rumiyin nalika tasih wonten yojo taun pinten nggih taun kalih 2000-an. Eh, kok lagi arep cerita kok malah ya. Lah kaya nyun preso lho jane. Mundut preso aku iki nek yojo taun dibayar aku kudu gawe lucu. Lah nggih monggo. Mbah Guno, wonten ngirin nggih Mbah Guno nggih. Preso? Mboten. Ning nggih sak umur jenengan wis simbah-simbah kok. Oh nggih. Aku ki cok ora gawe lega ini. Nggih, lha aku pas aku ngerti nek takoni dedes ra ono ra dadi goro. Lah ya wis bener jujur muni mboten ngono mah aman. Mangih panjenengan kang anu. Mengartikan napa menika cakepan menika. Oh, beser. Mergi kula mboten dong. Anu beres nanti beser nggih. Sepinten? Sepinten, Mas? Duh, mong. Duh, duh wong ayu. Ah, niku sedengan, Romo. Ya. Kang pindo hapsari napa tegese niku tegesipun duh wong sulis cueng warni pindo widodari kuwe ya geser sithik lah monggo terus pripun iki cakapan sak lali kaya karya wuyung uciwa Angel iki artine. Eh, kon ngerteke ya sesuk
sebisa mungkin. Ayo, karya wuyung mujiwate iki rak karya wuyung kaya dene wong kesengsem nggih to Romo. Terus mujiwate jeneng wong napa ngono niku. Lero mangkeh Pak Kuat dicowok 100 nggih. Sinten? Jenengan. Lampet dibayar lunak lho Romo. Sapa wong kang dulu? Sapa wae wonge sing namati? Gampang. Nek bisa. So. Wekasane hanandang prangti. Dadekane kasmaran. Edanan. Ngono wae cekak aos. Ngartekke sing ikhlas ora disebut ngono kuwi. Kok nek dawa-dawa kok kepidak. Iki wis ana monggo. Ya mbok anteng wae lho, Rama ya anteng kok ya. Aku nek ngomong nek ora karo obahane. Lah iki kowe ora ngerti to? Apa? Aku mung ngombe obat sirup. Heeh. Ombe ngono bareng tak waca kocok dulu baru diminum. Lah iki aku ki ngocok obat iki ngono. Ya ora ngono konsep. Wis diminum ya wis kok ngocok lho. Mulak nopi aku piuk. Atas talineng nolo bisa nguculi apa sing ngirim peti hati kok aku guyu barang lho kaya Rio pengrangsang iki penjelasane karo Sumeh temah kagandrung gandrung nganti tekan kayung yun tawa kedanan kesengsem nganti kaya dene gandrung-gandrung kapirang paribaba lagi nganggo paribaba paribasan sewu loro pokoke ana paribasan loro sewu rasa ning jroning ati monggo kalajengaken to dadi siji lamun tan bangkit sumanding loro sewu dadi siji ning ora terus iso sumanding utawa tangi dadi siji dadi nek tangi terus dadi siji ning aku biasane tangi sok wong loro iki Mbah Waluyo as moro kok sapa nek sing keri dhewe artine apa Mbah Waluyo asmoro dadi Mbah Waluyo ki sering didani wong ayu-ayu walah GR kole polahmu lulusan UGM yang ini iki. Lulusan UGM kuliah nang kono. Universitas Gadjah Mada. Heeh. UGM iki ora Universitas Gadjah Mada. Lha apa? Urip gumantung marang tuwa. Nunut ngeyup. Oh alah. Menika sampun Rama. Sampun. Mbak Tatin nggih dilanjut. Kalih Rama nggih menika wonten mriki kalih Mbak Sin. Nggih, monggo. Panjenengan napa kula riyen? Panjenengan yen karpet ijo penyanyi nggih kloso iki berarti mboten sepakat. Kok apa bedane? Rama tidak boleh caket-caket dengan wanita. Ana wong caketke mawon rak mboten napa-napa to. Sauger mboten senggolan. Mboten. Alah, senggolan ya ora apa-apa. Senggolan ya kena sing penting ora ya gur tembok klambine ra apa-apa to. Eh, kowe ngerti ora? Apa? Lah ngopo nek mung senggolane? Rak pikantuk to Rama. Enggak lho itu. Kae ngerti ora kae? Apa ta? Iki Rama ki kukuh. Lah iki kuat. Kula menika mangertos. Imane jejeg ana paribasan kok nek nganti kaya ngono ku waiten trisen jailen saiken kaya. Apa kuwi? Mboten apa to. Mboten badhe kaya. Apa ta kuwi? Waiten trisen. Waiten trisen jailen saiken kaya ku witing tresno jalaran saka kulino. Walah. Basa ngendi kuwi? Waiten trisen. Wenae mecucu-mecucu lambene kaya. Wenae iki ket bayi. Melenyo. Iki dagelan kene iki ya lucu-lucu lho ra sembrono. Ana sene Bagong Merapi. Bagong Merapi ya neng. Aki jehebe guyoke wong. Lah. Ayo. Monggo. Apa Mas Lira Oh,
Lah ngopo? Lek piye mau ki mau hik? Hik, iki men menghindari fitnah atau menghindari kita yang disangka nanti maido wiyaga. Lah kok maido? Lah nek wiyaga kuwi ampe-ampe kok disenggaki hik. Karepe do piye? Sampeyan piye? Dadi nek sing ramai do piye? Ramai itu hik. Mbok-mbok. Romo gumujeng lho. Senengane ya. Lucu ya. Menika sakit. Lucu mulane payu Romo. Tur niku lambene apik. Sakit berkibar nggih. Eh, karo wong tuwa kok nglambek-nglambekke ta. Lah napa? Mbok congor ngono lho. Monggo Romo, nang jero. Nalikani rohe sedaya menika namun kegejengan supados regeng swasana supeket anggih kita sami kegantos nggih mila dagelan wae ngoten menika. Oh nggih matur sembah nuwun Rama. Nggih ya wis rasa di bulan balen are ngopo Mbak? Nggih Mas Yusuf. Nggih matur nuwun panjenengan dados inspirasi kangge lare-lare. Nggih matur luar biasa menika yang ngemresani 1000 kalih atusan iki sing ten YouTube pun 10000 nggih. Wah nggih matur nuwun rawuhipun. Mbah Waluyo, Mbah Tatin sukses, musuhin. Nuwun, nuwun, nuwun. Nggih, monggo. Dere akan sugeng tindak Rama. Nggih, monggo Rama. Rama, matur sembah nuwun Rama. Belok kiri Rama. Nganti kaya
Wis aku nek bablas. Oh iya. Atur nuwun matur nuwun sawantenipun Rama jumbuh kalam piyayinipun. Nggih. Lemu kaya aku ya. Aja lemu to. Lha apa? Piyayi lemu kuwi ora mergo kakean dahan. Lha apa? Lah, kok kakean daging. Lah iya bener ya yo, masa ya kok. Aja ngono. Lenggih to. Jam sari kala wau. Nggih. Nggih, sampun kaya. Lan jati-ati. Nggih, terus niki ngeten to Mbak Sempange. Pripun? Menika rak wonten widowati ingkang sami rawuh paring donga pamuji. Nggih. Nah, mboten kentu jumlah cacahipun wonten gangsal welas. Nggih. Mangke wonten ingkang badhe nyumbangaken swanten intanipun. Nggih. Nek kakung suara emas dari duk suara intan. Mangke sinden utawi paranggono saking mriki. Ora ate nek mu nyuwara ki dadi beda kok biasane to. Lah ya nek biasa ki ya dibeda-beda to. Ya. Menika Mbak Srianti mangke badhe paring donga pamuji. Menika garwanipun ingkang ngemsi kula wau. Oh inji. Lenggahipun wonten pundi? Lenggahipun wonten kursi. Ya lah. Maksudnya dalem ngono lho. Tewas teh ku nyuwara wis tak alus-alus kok jawabmu mlenyek kaya ngono to. Lah apa nek penyanyi apa sinden lungguh ning suwe? Ora aku tak takon apa kira-kira gelo tenan nang warung ngrabene aku karo Tatin. Ya ora gelo ning kecewa. Kecewa. Ya senggol-senggol dulu. Nggih. Kok kathah ingkang mresani wonten dalem saking ngunut Mas Nardi sak rombongan, Mas Erik, terus sapa ya kemo? Oh Mas Suraji. Nggih, Mas Tukiman. Nggih, monggo. Sopo to kuwi? Kuwi tak awur kok ora nyenggol. Basuki. Ya, dadah yang di Kalimantan. Dadah. Dadah, wis jane entuk tiket plane dadah. Wis gek sinten mangga? Iki saking Jakarta, suatu kronggan kathah sangat bareng donga pamit. Ini Taiwan juga. Nggih. Mangke sak sampun menika langsung dadi ati, menika langkung mriyen nek menika dijuke donga pamit sine pun. Ngapa ku lho sing ngomong. Apa kok jane iki? Wis cetok, sing cetok. Piye? Delok. Aja ndelok to nganti kaya apa wis pidol entek arep cetok kopi. Menika Mbak Sri sapa? Srianti. Nggih. Maturi mawon. Monggo kula aturi. Ingkang lenggahipun wonten kursi, monggo kula aturi jumeneng. Lah dulu lenggane kursi kabeh. Ora usah terus sini sono kuwi Mbak Srianti. Ora lah aku ki wis mesem lho. Monggo kula aturi. Eh sampeyan iki kaya MC karo kami panggil. Kami tampilkan Bidu Anita. Oke. Nggih, monggo kula aturi jengkar saking monggo. Piye kan? Bapak Ibu. Nah, sing sikile ku Pak ora oleh mlebu. Sing apik to. Biasane sing apik to lho. Monggo Mbak Sianti kula aturi. Dengar saking Palangan, enggal, enggal. Cumeneng. Cumeneng. Monggo. Cumeneng. Cumeneng kok jumenem. Atas niki. Monggo. Cumeneng. Agak rembukan wae yo. Ayo ditang-tutang. Siji loro telu. Ayo. Mbak Sianti. Totok. Totok. Sueng warni mulo gawe bingung atiku mulo manuto karo pun kakang dadi garwaku wong ayu. Mau aku ayo dadi jakal iki. Ayo dadi jakal wae. Bareng ana ibu kok dadi senengane kok kaya ngono ki lho. Kok anggap apa aku karo tatine. Karep piye? Karep piye? Jane arep ngepek sapa? Ya sak entuke lah. Sak entuke. Oh sak entuke ngono kuwi. Monggo ibu. Monggo Mbak Sriati. Nggih, matur nuwun menika Bapak. Nggih, nepangaken nggih. Kula waluya poyokane Rudi. Nggih. Kok apik poyokane? Kok poyokane? Nek poyokan iki sak menika Bapak Rudi. Nggih, Rudi niku apike guru ndase gedhi. Gayane, gayane jenenge sapa mau? Waluya dadi Rudi. Ngerti ora? Nang kono jeneng Drema. Drema. Kang Drema. Lah kok gonta ganti jeneng jenenge? Lah kula mbiyen niku ora iso nulis to. Oh ngaten. Terus ditakoni nang kelurahan kon nulis jeneng kula mung tak gambari bunder-bunder 5. Terus jenengmu sapa? Lah niku, lha iki mung bunder-bunder cacahe pira? 5. Lah iki jenenge Drema. Aku ya ngono ora. Nggih, parang Mbah Waji. Pinangkani panyunanipun sederek kula Mas Kuat. Kuat dadi jamono? Ai. Kuat niku asma wingking napa ngajeng?
Ngajeng. Maksudnya piye? Soale ana lho sing apa? Jangkepipun sinten? Ana sing kuat makarya. Oh, kuat makarya. Ana sing kuat lumaksana. Oh, kuat ten karep. Ana sing obat kuat. Luar beda-beda kan. Lah menika lek kagungane jenengan. Jenengan kok obat kuat to. Monggo Ibu. Nggih. Mbok pilih wonten mriki. Amargi kadang kula nggih kathah menika Dik Widawati ugi kepareng pinarak minggah mriki. Oh, nggih. Sinten? Widawati. Mbak Widawati monggo. Monggo dipun napa kula jem Apa dipun ngendika menika lho? Kula jempute. Kula petruk. Ah, mbok dipethuk jempet. Bahasa Indonesia petruk iki jemput kok kaya ngono. Jenengan niku. Oh, jeje. Kok atret to? Lah ora gelem dadi ngantuk. Pekaten bapak. Wis pake ngono. Kalau wau setiane Mas Kuat badhe duwe. Oh, ngaten. Lah, kok parang pinarak minggu. Parang monggo, sinten. Kalian obat kuat, isinan obat kuat. Aja ngamur to, Mbak. Ado-ado ora. Monggo. Polahmu. Polahmu begitu. Sembrono to kok aja kaya ngono. Gumun aku. Lah, lho, saya mung jenengan kok ora apa-apa. Monggo. Ayo, nggih. Monggo, Kang Mas. Monggo, Kang Mas. Parang pinarak. Monggo, Kang Mas. Kang Mas itu. Kang Mas. Monggo kuat. Kuat. Dipareke. Miki ajeng kula nek kabeh. Lah niki rak wong kuat karepo telu kok. Oh. Ya ora ngono definisine iki, Mbak. Definisi. Eh, nggih. Monggo. Derek mangayu bahagia kagem Mbak Latifah. Nggih. Kalian kali Mas Waris. Anu Mas Waris yo. Mas Waris. Nggih. Mugi-mugi ayem tentrem manggenipun ngayi bebrayan. Lan luar biasa nipun. Wah menika Mas Dalam luar biasa. Nggih, nek niku mah biasa di luar. Nggih. Nggih kula. Nggih niki. Mas. Matur nuwun. Kados sedyani Bu Cangik Bali Mbok. Nggih, Pak Kuat. Nderek. Nderek ndedonga. Kae sekar sak saged kawu. Padahal mau dek tondane kono iki ngendikan lancar banget lho. Bareng munggah panggung kok ora patek. Iki ki halus. Aneng kono mau. Lah mergi enten jenengan niku lho. Aneng kono mau. Rada receh to mau. Lah iki alus lah mau arep munggah iki diayak sik. Kok diayak sik ora. Men alus. Ayo nggih. Monggo. Iki kon nderek langen suka. Nggih. Jenengan nderek timbangane bising glundrang monggo. Kon jur bis ora. Kagem Mas lan Mbak Manten menika ingkang badhe katoraken lagu Rara Jonggrang. Oh nggih. Paling slendro. Nggih, Rara Jonggrang kuwi awake dhewe Rara Ayan. Oh iya. Purun apa? Mbak Sen. Purun ora pokok ora nganggo lara. Ora ya wis. Yang sing disuwun kuwi kabeh sehat. Amin, rukun guyub. Wis pokoke kaya Mas Warsio karo Mbak Latifah esuk atur runtut minum mimihan dituno. Amin, nggih. Monggo. Amin. Ayo, Cen. Oh,
kalah berani. Sunggalane mawon. Nggih. Matur sembah nuwun awit donga pamujinipun pantan sekaran Roro Jonggrang. Dhuwitipun saya sanget nggih. Matur sembah nuwun Pak Kuat nggih. Kalian Mbak Yanti tembok ten celone. Apa? Dorek-orek bocah monggo. Aja kapok sesuk nyanyi meneh. Eh Pak Kuat iki luar biasa lho Mbah. Nggih. Kula iki wau sore diamperke teng daleme. Oh nggih. Kan maem wah baksone. Ger. Baksone gedhe-gedhe napa cilik-cilik? Ya sedengan ngono lho niki. Oh enake ra sebae. Juragan bakso to menika. Mboten. Mboten lho ya sewu. Iki piyayi kene sing makaryane ning Jakarta. Mboten Jakarta. Nggih. Nah sekarang gilirane sampean karo sampean do minangkani pamunutan pamundutan. Pamundutan. Nyo sing ora ana ayate. Eh sampean arep ndi? Ora ana ayate piye to? Aku sing nganggo ayat ora apa-apa wong. Eh sira tok dawa iki ya. Ya loro sisan. Menika minangkani menapa Mas Yusuf? Dadi ati jenengan sing bawa mengke tak. Ano merdeke artine. Sing merdeke sinten? Mbah Waluyo. Kula nalih kula nopo. Tidak mriki kan Mas. Nggih. Mas Yusuf napa jenengan sing ngartekke mangke monggo. Mas jenengan napa sinten? Yo men roto iki di. Oke. Okay. Okay. Kowe le nyitra arep malah nggo kencrung. Cerung. Ga. Mereka artinya kegarane wong bebrayan, kegarane wong berumah tangga. Pau gerane wong omah-omah. Gak kira wong arti bojoke digarane sik. Ora kok. Lenggarani piye? Wong arteke kok sembrono. Pau gerane wong omah-omah. Iya, iya. Lah gerane kok wong omah-omah kok kanggo digarani. Lah iki kok gur men lucu wae to. Brayan barane wong omah-omah menika kudu kok bondo ora kok perkara rupa ora kok perkara bondo rupa nek nuwun sewu ora nggih good looking cara darane ning nek duweni ati sing tulus mesti ditampa dadi rupa ake olowo kurang sedithik anggere bandane akeh ya pakne gak ora to kaya mula, Pak Jadi ku mula sing penting wong iki tresna tulus kaya Tatin. Lah nggih nek niku genah tresna tulus. Terus tulus ya. Ya ora mesti kadang ya tulus kadang ya walu ya. Bojone tulus kok mau ngono. Heeh. Kula napa busuhin? Ya sampean iki suarane kono sing hampir gerak aku ora kur gudangan. Ya ora salah ora ati ya kaya lara no.
kae lho biang kiroke. Kuwi teko rupasane cilikamu gorengane gur pencok, ngerti ra? Wah, lumayan bae kowe iki cilikane biyen nek ngerti, Din. Apa? Ora nganggo klambi gur seporet, rambuté brindil gudike teng srena. Cakake teng kleter. Masa ya ora nganggo klambi ya. Sing nulari kowe lho lek. Wis tau adus kali karo aku. Bu anjir ngono iki kali. Lundur aku ya kowe tak candhakmu. Aduh, aduh. Tak kira tangan buh wah eno meneng ora. Waduh. Apa sih kuwi? Apa sing tak ceneng? Ya sikil. Sikil kok aduh ya. Among ati pawi cocok ning ati karo ati, rasa karo ati, rasa karo rasa. Oh lah iki. Iki nek upaman aku sing teruske mesti terus nang nggon kuping iki piye? Ya ora enak wae, pokoke tampete monggo. Lepot pisan kena menurut Mbah Waluyo artine napa? Kuwi jenenge kena pisan luput pisan iki jenenge pur. Kapur. Ora kok ngono. Rene to. Luput pisan kena pisan iki tegese nek omah-omah iki saiki iki bener, sak teruse ya bener. Ning nek arep menginjak rumah tangga kuwi sene goseh, sak teruse iki ya ora rak padu. Kuwi jenenge pur. Pur pakan pitik. Pur, pur kok pakan pitik. Padahal pur babi. Jenenge pur kuwi padha-padha. Aku ya ngregani Piyayi Putri ya menghormati Piyayi Kakung. Berjalan bersama makarya baleng nunggal cipta, nunggal rasa, nunggal karya, nunggal sedya. Apa kabar? Lah kok guru matumet, Mang. Entek suarane. Iya nak gampang luwe gampang. Nah, nek rabi iki gampang ning nek angel ora kaya wong rabi lamun durung ketemu padha pestine jodone iki dalang menika sing sampun sapte nadyan yuswane sik timur ning iso ngarteke iso negeske sing kaya ngono kuwi mergo apa sinau dadi wong nek kegep sinau ora mergo kok sekolahe dhuwur ora mergo kok kepiye wong pinter wis janji sregep sinau lan pinter gelem megar tangane mesti bakal kasembadan sediane. Ora ngoten dadi ora kudu kon teken bakal katekan kaya penjalane Mas Warsiyo. Dadi ora kudu sekolah dhuwur. Ora kudu mbiyen ra nyeblok. Mulane mbiyen sekolah aku ki dhuwur. Lah nek ndek kejeblok. Kok njur ndek kejeblok ora. Yen nang iki diartekke ora? Ya wis mauke lho. Lah iki ora ta? Ya nangel-angel kelangkung. Heeh. Angel iki ya, angel. Ora gampang tegese angel. Pan kena tinumbas arta dadi lelakoni sing wis bacot telek ditebus nganggo duit ora bener. Iso. Pan kena tinumbas arta mau urung dibawake teling arteke engko. Oh. Kedisien, Mbah, urung tekan kono. Lah aku turu kok ya. Pan kena tinumbas arta artine kaya karep mau ora kebaleni ora tak baleni cukup wong
Ya. Golek. Tulodo, iji, tumrapi pun para manten, temanten kekale, kekale, yo, manten pamudutan malih, manten mungkin VA ni ku kuatrah janjian ini ngerasok tak bocor, iji, iji, manten, assalamualaikum mas dalang ulo pak samingan saking pacar Susmano nyuwun podang kuning gak kemerencang rencang panitia, yo, wah pamudutan podang kuning kabeh sebenarnya. Pokoknya para ngecek ngecek podang kuning ngono ya. Monggo. Nggih, pun manut ajeng sinten sing anu Mbak Tatin iki. Monggo. Mbak Tatin, monggo. Nek bar nyuwara ya maksud nyuwara. Eh, apa pokok aku to? Eh? Apa pokok aku? Sing kono iki kaporit. Kaporit. Favorit kok kaporit. Eh iya, favorit kok ya. Apa pokok iki? Dikaki jatahe dong iki. Alhamdulillah, syukur matur nuwun kok. Ya kan iki sindene ya pirang-pirang ana songo. Ya wis kono milu ya ngono kok. Aku ya sing pamurbo iki rak ya dalange kok aku. Lah nek aku mono gurung gawa enggak podo. Lah. Ya ora apa-apa. Iki gurung gawa gak disalehke selenek ora. Anu gandeng sampean iki apa-apa sampean iki sampean kudu gedhe atine rumangsa bejo sampean iki diuja. Lah ngono. Diuja? Diuja apa-apa sampean? Oh. Jenengan ngapa? Lah aku tukang maido. Kok tukang maido lho. Kan ngine wong telu ya, wong telu no. Okay. Ene tengah iki kene, men anget. Mbak Via ana, Mbak Ana. Nah, Mbak Via iki kan ana. Ayo Sindi, sampean Sindi. Wae sing Mbak Via. Nggih. Ayo Mbak, Mbak Via. Mbak Via. Nah, ayo Mbak Via. Via kok dadi koyo aku to iki jane saiki. Lah kok ae saiki. Ya Allah, Vivi. Wis kudu lari pagi kaya omongi Mbah Walu yang mau. Lah aku ndak bablas. Tulungi, tulungi, tulungi. Tulungi ora. Gendong. Wah. Wah ayo. Terus kepir karo wong ora iki. Ya. Gendong. Wah, ana iki. Iki piye? Ya ampun piye.
Nggih. Ya, sing dalu Mbak Tati. Iji, sing dalu Mbak Mia. Sing dalu Mbak Malu ya. Ya, Nduk, Cahyu. Putuku wis gedhe tenan, piye isih cilik. Iki putumu to, Mbak? Heeh, saiki. Wah, putu. Saiki wis kena nggo klethik-klethik. Ayo kene. Klethik-klethik piye to? Iki saya iso dikongkon. Oh, niki panganan berat kok, Mbak. Sempat-sempate le grayangi kuwi lho. Alah, kok gur ngene wae kok nganti kaya ngarah. Mau aku karo Tati dineke wae kok bareng putune teko kok jendemok. Lah ya ngene iki lho, gegere garing anget iki mesti ndroke akeh. Wis lancar. Kok kaya padheke pitik iki. Ayo. Omong wae nek rawani ngarep. Wah, ngarep ya kasus. Wis kedo jagongan sik tok ngono. Ayo. Lah kok malah ayo ana opiro? Malah do rembukan kayu jati. Gimana nih Pak Jati? Podang kuning Mbak Via. Oke. Nano nano. Ya di bawah nih. Kulo nih kisah bawah nih gih. Lah aku ya orang iso tuh. Iso Mbak Wali lagi apa apa iso? Enggak, wong mumpuni kok Mbak. Wah aku gak apa tuh sih orang syukur nyarutan sih orang yang sebenarnya orang iso kok aku. Nanti tak kayak diwangsul lewe kena. Gak jotosan. Nadian wucu temong paksi artine mbak arpa rupane meng manuk padha tak ngakul go meneh lho iki ji oke mbak kok jek kon lungguh sapa kok ngadeg neh nek pas kon artine iki oh ya men ora Ora nek wong akon lungo. Aku ki ora dikon we mangkat dhewe lah genduran ora dikon we aku mangkat kok kowe kan. Eh wong nekat e ngusruk. Senengane ora. Agamita line apa manuk iso naleni gak tresnan. Gacor. Mbok mriki mawon lah, Mbak. Lah karo mikir aku ki. Nek ora kesel ngono lho, yo. Men karo nglacake laker aku ki munggah medhun, munggah medhun. Akeh ta wis lacek. Ilang gotrine. Alas manis nang manuke alus legi nyenengke. Manuk apa legi? Kok al. Lah kowe mau ngomong apa coba? Alus manis nang semake. Alus ya manis. Alus ya alus. Manis. Manis iki legi. Lah iya. Lah ning manuk apa sing legi? Kutan wedang. Manuk kutan wedang. Kutan wedang. Manuke sapa kutan wedang? Nggih. Aku wis tau ngerti. Berarti wis ngalami. Masa manuk. Diclop kayak manuk kurang ajar terus terus gelas wasa minggan kelan lana weswe tekan ngendindi leh ngopo soya orang nukse le tekan ngendindi piye mulute? Wis suwe tekan ngendindi. Lah ya apa? Kok iku nek iso pecucune lho. Lan kan ngendindi. Tekan ngendi-ngendi ngono ra ya iso ta? Lemboro. Ngendindi. Mulut berkibar. Men, iso nek pitulasan kon nyirih lambeku. Nggo apa? Dikerek jare berkibar. Gelem piye? Lemai. Golek isi podang jana. Golek manuk podang sing rupane utawa warnane kuning. Ning iki ora entuk sing kuning. Lah ngapa? Lah ora entuk. Endo. Galinggo, galinggo, galinggo. Mbak Pia. Ayo, aku warna hijau.
Ibu bunga ingat diku. Dah senengku. Ngadet karo ngadet. Semono to, Mbah. Ya kuwi mah dah bunga ingatiku ya. Nggih. Artine ya ndak senengku. Nyanding bisa dadi to apa iki? Apa ya kuwi mau? Apa? Oh alah om. Oh, yo sigar iki dalange. Gedhe banget to. Eh, kowe ngerti nek aku sing nembang kowe arep nganu to gawe-gawe to. Lah iya. Men misul aku to kowe. Kowe wak. Angel aku. Kowe aku sing nembang kok glodakan. Dalam kok ora apa-apa. Sengaja nek aku. Sengaja. Engko nek mrucut mikir engko nek nibani cempolo. Lah kok nibane cempolo rak ya ora lara. Lah rusak no mikir. Eh sah wangen kulon kono ta. Cempolo sing di. Kok buangen kene sajene. Wayu. Buat. Ayo pontek. Ngapa, Mbak? Iki ngebiar aku engko. Lah ngono. Lah ingkunge kuwi aku sing. Wong ngarah iki. Jan ora ndi mesake. Lah kok ora ndi mesake? Lah wong ademe kaya ngene kok dudani ora dikemuli. Ah ya kemulan jarikmu kuwi. Engko gak tak gane mulu. Terus piye iki le bawa? Terus apa? Terus. Ibu bunga ingatiku. Niku sampun ta. Bisa nyanding. Iya, bisa. Hati. Tombo. Manuk wis iso dadi obat. Obat apa ya, Mbak? Obat abit. Kae mau. Manuk apa to sing dadi obat? Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning, Mbak Via. Monggo. Iso aman ning omah wis ora krasa. Geluyuran. Yeah.
sampun pun sedikan ini buat canggih. Mau cari ustaja nih kita. Oh, nggih nyalong. Eh? Nyalong. Rupu nyalong. Boten nyalong sampun pun sedikan ini dari sedoyo. J. Niki, enten lek. Saya tak ngelengke watu. Ya. Derek nepangaken kula lare saking warga Kopeng sak ngandhap GP Gantang. Nyuwun lagu tawi tembang Ladrang Pamuji dolan menyang Solo. Ya, tembang menika kunjuk dumateng Bapak Salib wonten ing Jeruk Legi. Oh, bisane. Cekap saking kula Pak Handika matur sembah nuwun. Ya. Ten meleh, Mbah. Nggih. Enten meleh niki apa? Pak Gianto saking Punjung ngrasakaken tombo ati. Nggih. Kalian kula ajeng iklan kaos iki lho. Oh. Oh nggih, monggo. Mang iklan ke. Nggih, Bapak Ibu, para pamirsa menika mboten kok tas bundi menika namung supados sarana nggenipun puket kekadangan kalian njenengan sami menika Mazda. Tapi iki Yusuf menika wonten kaos saking Mazda. Gua boleh ngerasakan monggo lengan pendek dan lengan panjang. Nah, yang lengan pendek menika pinten Mas Yusuf? 75. 75 nah yang panjang menika 80. Estunipun menika ngaten Bapak Ibu. Nggih. Menika badhe pun bagiaken secara gratis. Namun gandeng kaosipun namung sekedhik, mangke nek di snekke ndak do gelut, mula didol mawon. Menika kok mboten ateges adol, namung kangge sarana. Sarana sepeket kekadangan. Nggih. Engko nek do ora nganggo nganggo kuwi ndak wong-wong malah suwek ra kena tunggu. Lah mulane menika. Mulane gak nganggo sarana 80 karo 75. Nggih, menika namung mas kawinipun nggih to. Nggih, mangke dereng anakipun menika nembe kawin. Senengane ra. Ya. Kajeng Puti kalih niki nggen WA kathah sing ngersakke lagu. Nggih, apa niku? Enten sesi deman enten gubu kasmoro enten terus napa nika Juli wong nggih caping gunung nika ngersake ngapa Mbah kok njuk langsung mengkeret adem ora dasare ket mau iki kok ora Juli ya krungu Juli kok mengkeret nah ayo ke aku Jula-jula langsung era. Ora aku ngono kuwi ora. Iya, ngono ngoten meleh. Eh. Sugeng dalu Yusuf, nggih, sugeng dalu nderek bungon, salam kagem Mbak Tatin saking Pak Pol Giono. Oh, Pak Giono nggih. Nyuwun lagun kalih Tatin Tito. Oh, nggih. Napa Pak manut kula? Ya. Nggih, WA kok ya. Ya. Sesideman napa ngono bebas, ya. Lajeng napa? Nderek ya guys, Juli-Juli ini nganggu caping gunung mawon ya, dikompleti dan pamutan Bapak Ibu lelakon kegendingannya per detik wonten ingkang enggal dan naik mboten sakit nyuwun pangapunten mboten teges ngesto akan dawuh ngemuti lakon per detik wonten ingkang enggal ngantos jumlah lagu naik mboten kletu sak menika sampun wonten lari kur yuta 773 lah mulakna sampean ki ora kon nyanyi sing anyar dadi sing lawas bae lah ngono lho ayo diwiwiti saking bawa caping gunung. Mbak Tatin. Mbak Tatin, monggo. Mbak Tatin meneh. Heh. Ha iya. Iya, heeh. Jenenge Diujo. Iya. Ada kaya musuh. Saben bengi. Percaya. Piye do omong apa? Saben bengi. Aku gumun saben bengi kok kowe iki ndek daging ngono. Saben bengi wong bawane caping gunung iki ya mesti permulaane ngono kuwi ya. Roh aku wong aku ya wiyaga kok. Oh, wiyaga. Wiyaga ora tau dijake kok. Lho, aku ki gurune wiyaga. Gurune wiyaga iki. Lho, muridku kuwi kabeh kentir. Lah iya mesti gurune ya kentir. Genah ya. Kendang. Pengarepe wae kaya ngono. Kendang rati gugu harus jali balen ono kan kendang piye ayo cari ini pengrawet wis kaya to ojo golek kegawan wong gerang kae ala cari guru yoga nyaman konang
Semangat, semangat, semangat. Semangat kompak orang sing kleru. Apa sebabe? Ya apal. Wis dibayar. Ora soal e ditangkap nek ora kudu nang omah meneng bae. Yen majang among karo pas-pas ini. Sayur. Oh nyawang kono, wah saja kaya apa? Melihat sesuatu. Bah, mbok jali nyolot ngetan gue. Nanti. Masa main capek gunung weton dras. Orang. Mbak Suin, ya. Ayo. Kembang, bayi, batu. Nontonnya neng seng neng tribun. Tribun di. Tingkat dua nukono neng seng neng itu wah jangan komplit banget. Wah pol. Ya. Pol. Omah gede-gede ni cuma. Pol. Kali ya. Kena ewe gandul. Lah ya kena ewe gandul no. Neng sopir pun sih neng Arab. Nono seng gandul tu kena. Apa? Atas seng gandul tu kena. Rakyat dasar le mapan pun neng winte. Mekarmu. Ayo jenengan bah. Sik, men lewat kancak. Lah wis semen ana sing ngurusi dhewe lho. Pancian. Sapitan. Eh, pacitan kok sapitan. Oh. Pal. Ora wurung ya ora ana. Lah iya nek sak esuk. Ha pacitan. Biasanya ini tak ganti ini lagi kesel. Ayo. Pokoknya Mbah Waloyo saya ubah tetap muni. Suarane serapik. Ngopo? Iku namu. Lah ngopo? Upruk, upruk. Lah aku ki ora kepiye-kepiye wong iki ben anu gembel bajing semaput dadi yo. Aku mbok tak delok bajingmu. Wah. Endi? Yo. Kok gembel bajing kok semaput to? Kademen. Hutan, hutan panas. Aling-aling gedek. Capeng gunung. Iwang pitik. Yo jula-juli yo tekek. Aku tekek ra. Alah dateng celemang ora ana. Ya ora, wis pilih amu dhewe, karep pilih apa tak wujo. Bebas. Sametumu. Ana kayu unggon yang kok gedang. Kayak ana kethek kok mlumpat galengan. Duwe bojo ayu bola-bali ilang. Beno bojo elek sing penting pinter golek utangan. Golek utangan kok banggake. Ngono kuwi mau lak mengku yo nahane. Kayak dua menit tekek kono. Mendi. Aih.
Kae. Sampun ngaten Romo. Oh, Romo ya remen tekek. Romo ya remen tekek ya. Pajak ya ora. Saniki larang ya Romo tekek niku. Tekek sing munine awan niku larang. Ampun ngendi kok tekek niku nyemoni tatin. Lah kok nyemoni aku ngopo? Niki aja ngeten iki Riki niki tatone tekek mar medun. Kok ngerti? Ning anggere seminggu ratus niku tak ungak tekeke mar munggah. Ya ora lah. Pakai tato kok iso mulah. Oh sempat-sempate ngungakne tatin lho. Lah iya. Monggo du tekek. Tekek kowe ora. Tekek kan jane. Tekek ora betah kowe nduk. Oh iya. Ya. Tuku ketok nang Wonosari aku bengi jaluk di Semayani. Sirahku mumet jam siji njaluk obat di Semayani sesuk nek. Dadi guru nyambut gawe pian Senin nganti dina Setu nyandikane becek ora kena saru-saru guru kena diguku uga ditiru. Wes sakniki kula tak takon siji wae. Apa? Nek abot ora nek dadi Rama. Apa? Coba. Nang sawu Rama menika pamunyuwunan terus kedok lum nyangkani menangke menawi lepat nyuwun ngapunten menawi leres monggo nipun badhe menggalih. Menggalih apa? Menggalih keleresan. Oh nggih. Pancen abot asing dadi Rama ora kena kepencut karo wanita. Ayo to. Bener ya Rama. Saben dino sabane Mas di gereja ngumbar ngilmu sing utama. Pinter e. Pinter apa ya ndredak ndas mikir.
nyon ngapunten yo purpisan kuwi lho. Purpisan ora apa-apa. Menika engko ndak celak wengi nek jolo-joli nek dirampungke wengi ra rampung. Kenging bagian monggo seneng-seneng aja nglewati bedeng suka-suka kanthi waspada. Sing penting kerukunan, kebersamaan, bandol ngrompol, gotong royong, bersatu kita pelihara, kita selalu lestarikan. Wong urip ning alam donya iki nek rukun tentrem waduh penak penak mbusuke mbuh mlarat. Nggih, matur nuwun ketentreman kebersamaanipun. Nggih, matur nuwun. Nadian wadah suara suara kumandang suara harmoni ganggu meneh. Lah ganggu aku seneng ganggu sampean lho. Kamu jatuh cinta engko, Kek? Weh, ora. Irungmu germen, germen. Cah cilik kok irunge gedhi ya. Lah yo sak gelem ku kok irung-irung ku. Apa? Blombos. Yo men. GR ya apa to? GR ya, Pak. Apa nek? Motor. Ora. Apa GR? Kegeden rumangsa. Ora. Napa? Apa? Genah remuk. Gara ketemu kuwi iku. Mungsuh. Aku arep omong. Omong apa? Ngomongnya dasar omong. Aku ki arep nembak. Yo ngajak kono kok dasar. Dek. Dek Sadikin. Dek. Oh, kempet tenan kapok. Gelem aku. Eh? Gelem. Papan malah. Heeh. Eh. Gelem dikompetatin biyen tau ngempet ya lawe dadi tape lho kowe. Apa mengandung ragi apa piye apa? Ngomong tatin ora pabrik soka wangmu. Wangi ya padha. Aku madang digempet. Ayo lar joget aku 3 tahun ora tau joget. Lah kae dalange ganggu wae kok. Wah, aku mergane mau digempet. Semrawut. Iki bocah e. Nek ora ngelingi dalang ora tak antemi ya. Ya aja ning kene. Aja ning kene. Ya. Dek jaman. Oh,
sampun dipun pinangkani. Iya, kula nuwun awake dhewe iki padha-padha ledayah. Ya, ditimbali ana ing tlatah Gantang, Dusun Gantang, Desa Gantang, Kecamatan Sawahan, Kabupaten Magelang. Kepeneran, Tru? Lah ngapa? Aku pas ngelih. Lho. Kok pas ngelih Magelang, Magelangan. Rong porsi wa, telung porsi. Ora kok Magelangan sing kae du. Senengane ora kabupaten. Heeh. Lor Jogja. Lah iya. Alhamdulillah ya, Tru, iso. Mayang ngene ya. Marep kanthi kanan watuk sing urung terkondisi. Ya. Penting awakku wis terkondisi. Ya. Ora kurang-kurang lagu ngombe madu. Ya. Madu apa wae nganti wis wah nyemplung nang weteng kabeh. Ya. Kalimantan barang madu Kalimantan. Sprene ya ora mari. Pembawa loyo ki isih nang kene. Oh lah iya. Aleh profesi dadi blantik saiki. Lah iya. Ya. Arep apa iki le? Ya manut truk jeneng tembang iki. Bebas supaya ngedemke pikir. Oh lah iya. Wong nyambut gawe nek ora didem pikire. Engko ora prayoga. Ya. Ngaturke sing klasik-klasik wae reng. Weh, ya, heeh. Men tetep lestari. Ya. Lestari Handayani titot. Itu kok tatin senane ora. Wis bali to? Wis. Wis kangen ya aku. Kowe iki senengmu kaya ngono to kowe iki. Ora aku yo meng ngomong kok. Ape ngomong meng ngomong ora. Ora ngono kuwi. Ngisen-isen ke ora. Gelem aku dikempet. Ben anget iki pas hawane adem, iso madem ngene iki. Pase ngono kuwi. Iya. Nek ora Mbak Tatin ya Mbak Desaras wae ta apa. Seneng aku. Lah iya terus.
Wong kuwi arep ngapa, Truk? Iya. Ngaturke sing klasik, Le. Heeh. Kutut manggung ana. Ya, rujak jeruk ana. Jineman, okeh maceme. Ya. Jinise gendeng nek cara gelem ngeduk, wah wengi ra rampung. Ya. Genah kuwi, Le. Heeh, sing dhisik dhewe. Ya, dhisik dhewe iki bagi aku, kadang iki awake dhewe wong telu. Lah ya. Dhisik dhewe sing njaluk aku. Siap. Engko wong kala loro petruk keri dhewe kowe. Lah, biasane bagi aku ki ndang rutanmu, ndang rutan wae rasane. Wah, wong ki kesengane beda-beda kok. Ora ono lho, jane iki gara-gara iki payah nggo. Sing tenang-tenang nggo, sing sepuh-sepuh. Lah iya, iya. Nggo Bu. Bu Liyawati. Heeh, arep kon ngopo? Kon jineman. Ular kambang apa? Pon pun bebas. Ora kudu ular kambang. Penting jineman. Apa sak kersane jenengan? Iya. Nggo Bu Liyawati. Ya men anu kaya Drok. Iya, men tetep lesari. Iya. Handayane titot. Lekas nah. Kempit. Kempit-kempit ora. Ya, Buria, go. Gladek glinding nggih, Mas. Wo, siap. Ya, gladek glinding, Drok. Ya. Bebas. Ngono sapa sing glinding? Ora kok ngono kuwi lho jenengane ra iki, ya. Pira glindingmu? Hus. Ana ora. Kelainan semono kuwi. Enggak, Bu. Enggak boleh. Kok suwemen ta iki? Oh, ya ding senengane iki sing suwe-suwe. Pita kangku. Senen. Suantene apik apik wae. Mula ya akeh sing seneng suarane Bu Liyawati. Lah iya. Wonge barang saya. Aja sok kaya ngono kuwi. Dumeh digawe wayang. Pating
calurutan wis apa njaluk gladhek glinding ya sineman ya kowe arep apa ya sing apa kowe kok malah takon aku oh iya ya aku menyuro wah mesti arep sak karepmu monggo ya menyuro sing anu Bu Tarni. Ya. Arep apa? Ki ngepasi gamelane larasane dhuwur, Rek. Ngepasi gamelane larasane dhuwur. Malah penak gak terus lenggo suluk. Ya iya. Rujak jeruk Bu Tarni. Oke, ya. Wis bali urung ta, Mang. Urung bali ya sapa? Biasa. Ya Bu Tarni. Sewa wong. Tan
Kuliwat apa iya damangi ka oh iya kita dia sepi mbok nambah sejam meneh kinacar Bapak Sutarni batu gula jawa lamba rame memeluki nora Jangan lupa.
dolanan patek. Ya. Terus kowe apa kok? Aku ora arep njaluk gendeng apa-apa. Aku mung arep ngedeke Pak Ipung. Ya. Ga mesti sepoti di serepeku. Wadon jumeneng. Ya. Yo tek. Yo yo. Kan ngadek ora gelem ya idule nang berarti ken mau nang ngadek iki jare ngadek kok lingge ya ora apa-apa iso ora ngegani pengarep ngono kuwi ya titenono titenono sesuk awas apa jane sok ngancem-ngancem ngono kuwi awas genti ya iya senano kowe arep njaluk lagu apa le anu wae sapa apa gelang kalung ya nggo Pak Sena Kalasan ya siap heeh sapa sing nyaliran Mbak Niken 2 wo apa yo ya monggo jengkar saking Pelingguan Pelingguan Palenggan. Oh, Palenggan. Ya. Yo. Singkar saking Pelingguan. Pon. Lah wis ya wis wae. Ya. Nek wis gak bayar. Bayare di muka ora belakangan. Kuwi ya ora apa-apa. Gelang kalung. Ya. Arep digarap piye bebas. Ya. Senenak podang kuning kaya wes cengkoke meliuk-liuk kaya manuk podang. Luke piye luke? Hah? Luke piye luke? Luke ra sebaene. Waduh.
lu era kalap apa Pak Sulisiwa gundul gunung kidul ora jenenge kok iya ya bucak ya arep ya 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 kok sik ora den ngono panganan iki sego metu kaya sego sego ning kok ora tekan kene ya kelang kelang guna aku ya dilanjut kelang-kelang tadi kersane ngalah. Ora apa-apa. Nyuwun to mbok ati wae Mas Gan. Onje Allahumma. Ya ngono kaya to. Ya. Pak Gianto Ponjung. Nggih, pamundutan saking Pak Gianto Ponjung saking to mbok ati. Ya. Nggo kur. Ya. Langsung aja. Ya. Duh nyekel mik dhewe-dhewe. Tua Kak Fatma. Jiro lu Pak. Jiro lu ya Allahu Oh,
Sunda nggon tipi-tipi kalau kayak persis yang kira itu. Wi aku ngelereng, bo. Akhirnya kene. Seneng aneh. Wi aku ngeleh, wi. Ndak kerja. Apa neh, Le? Manut, ya. Arep madang ya ora apa-apa. Ya. Ya wae dulu yo, omong-omong aja. Ya sesedeman, ki mau urung. Ya. Saya ngentani dilit men bro. Eh? Apa? Apa? Oh ya siap. Makasih cuman Pak Ratna Bronjong. Beto yon nyok. Lenggah mawon. Orang aku tutup. Gue nyepotin sob. Karo lingga. Tiba semangat ling nyepoti. Lah iya. Iya. Wiwitane. Wiwitane. Andre. Ralis. Andre. Suaranya yeah. Pria bagus ngene iki lho sing idamane Pak Jati sing ngene-ngene iki. Kula tak lawak. Ha? Kula tak sing gender mawon. Weh. Ra apa-apa. Wijiran. Ngetes keprak. Oh. Sawan menyang kutha gede. Suarane piring serutok kon ngadeg ra gelem. Sapa? Kuwi. Kuwi. Bendera Troska. Saking bukir kangong kocong suara kurang permono ning wasis rom ngrum ngrum marang dendara sang dia ayo abincer pijer ngincang ake alis enggak terus terus no sesi demat
di Jaipongke. Ya. Nyingkat waktu. Ya. Tertib. Ya. Yo. Urip ana utang ya. Nun menika kagungan damel angsal WA saking Bapak Ketua Wilayah Gantang. Injih kados pun tembang gubuk asmoro. Oh nggih siap. Untuk terakhir ndak apa-apa. Ingkang guru-guru. Kang ngaturaken nderek para waranggone sinten ingkang. Oh nggih, Pak Jati. Mbak Saras dereng, Mbak Saras dereng. Nggih, Pak Jati ingkang ngaturaken. Eh? Mbak Yantin sama Mbak Sarah sami. Dua-duanya. Ya. Monggo. Jengkar saking pelingguan. Pelingguan. Mbak Sarah anu Mbak Sarah suruh si Yantin. Kakak ne to. Pisan-pisan Mbak Kakak. Kakak tua. Anu kaya wong pramuka kakak tua. Kakak tua. Ya. Mbok dhe to, Pak. Mekakak. Ra iso jak kancanane dhewe. Eh? Ra apa? Ya luwes saka kanca ra apa. Ya. Saesuk. Ora apa esuk. Esuk-esuk tuku lho nyangking botol. Apa we? Batal. Kanca lawas dijalan-jalan menyang kali. Terus pelem iku kecuteng luwi jero. Ini nek bajutane kuwi. Lah kok ora ana jawabane pertanyaan kabeh. Lah iya kok ya. Iya. Kancane ketut mesti. Eh, kancane ketut. Lah bolo aku ora ngono. Pren. Eh? Langsung aja. Yeah.
nuwun. Iya. Ayo budal sowan bapak, Truk. Iya. Disuluki ora le. Iso wae lo jane disuluki. Oh. Suluk songo. Heeh. Neng ora sah. Kok neng ora sah ora. Lah ndak dadi kaya limbukan ana budalan limbukan. Iya. Wis gak kaya biasa kok. Punjungan wae. Punjungan. Aduh, punjung. Tunjung ora punjung. Ya. Tunjung. Traten.